tenan ning pasewakan busana maneka warna peten o diana yang panjang sarwaro mo renggeng manik noro Wata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo Dora sembrono to sumirat Kenyaring tejo leliwaran lir ki lat sisiring dadet Om Wimpo kekontamre Minge Katiyuping maruto Maruto Mantu Saparan mangambar Kungas Yatari sedengkang Sinewa Masri Wes Keteka-teka ya aku Ongilaheng Awi geno mas tu bernomo sidem Sing gede pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu ana ing pecerabaan mergo aku keturun Raden Janaka ya Raden Permadi padha kanthi raja sak praptanira ana ngarsane mang sawetara
lenggah mari kelelu kadhe moko kan jeming Bantolo. Padha kanthi Raharjo sak praptani lho Raden. Tamsami naik ngening kawi dadan niring sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban tak tampa gawe gedhe ning ati kula liwat puja pujiku tak empan ana Raden Janaka. Lho pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Dikepenake nggone ngadhep nang ngarsane ingsun. Inggih, sampun mboten kirang prayogi. Wis suwe. Sampun sawetawis. Sing jeneng wong arep gayung ilmu kuwi aja kok ngenteni sak jam, rong jam, telung jam, sedina nek perlu. Kudu dinteni mergo ngelmu iku kelakone kandil aku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara. Inggih. Dadi kowe arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru yang bakal menehi ngelmu. Inggih. Iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka. Menapa menemban? Ya kuwi ora iso malih dhuwit. Iku aja tok anggap sulapan. Nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Diprayogake ya Raden. Sampun mboten kirang prayogi. Anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi Raharjo sapraptamu. Slamet teka aku ora nelwan sewiji apa. Astro Jingga guruku aku ngaturake basaku katuro. Tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Prayogake le jumeneng ya. Yo wis ora aku ora kepenak. Mbok dijajal sekali-kali lungguh. Ora iso. Ya wis nek ora iso aja dipaksa. Raden Sencaki padha kanthi Raharjo sak praptamu tansah nangganing kawidadan perban. Bilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhe ning atiku. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan. Iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup ing padha rawuh ana ing pertapan Pring Sewu. Ya kuwi saka PWKS kene dhewe. Sobat ngebiar. Sobat ngebrok. PWKS Jabodetabek lan kabeh wae sing padha rawuh, akeh sing padha siswa-siswaku sing padha saka luar kota. Inggih. Iki bebas wae omong-omongan iki. Ora kaya rasa kaya wayangan biasane. Bubar jam 12 ya apik, bubar jam 11 ya apik. Bubar jam 1 ya apik. Inggih, penemban. Ora bubar ya ora apa-apa. Dina iki acara ya kuwi mahargya. Universary. Yuni iki wedok. Perseri iki lemu. Wedok lemu. Engkang sepisan mula kabeh siswaku padha tak lumbokke padha. Bakal tak paringi sesorah. Wewarah. Apa ta sababe kok iso dadi kaya mengkene? Iki hasil jerih payahe para siswa-siswaku, para cantrik-cantrikku yang memang wajib diacungi jempol. Meh wae muni aku. Ngono. Sing sasuwene padha berusaha wiwit saka awal ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Inilah hasilnya. Karena hasil perjuangan para-para sing padha wis kebacut apa anu jenenge kuwi. Berjuang demi ya kuwi
bosku. Sopo? Guruku, maha guru. Kowe dadi siswaku, aku gurumu, ning aku sing dadi guru. Jenenge maha guru. Iya. Ya kowe pokoke ora tak sebut jenenge. Engko ndak kowe genti Suwitandana ora suwito aku. Aku kentekan siswa. Iya. Iso dadi suwijining apa ya? Omahmu mergo rung madang iki kok ya. Rasane kaya piye ngono? Iso dadi mujudake Cawet channel. Channel. Sing paling akeh. Sing padha sekap sekrep. Iya. Modar iki engko sing neruske lakon mbok pecah ndase iki kok. Nyat aku arep nyoba karo yoga-yoga kuwi tak gawe lakon iki kira-kira engko iso do ngarang lakon apa ora. Oh, dadi berusaha ngarang lakon ora mung. Lakon sing wis ana dicakke. Kabeh iso. Ngene iki engko tak nehi dayoan sapa terus apa jenenge engko critane piye sak teruse piye? Aku arep ngaso karo kudu lho. Yo, ora apa-apa. Keselan aku. Aku nek ora demi rombongan-rombongan baju barat iki gembang aku. Ha tak anggo ngaso. Padake. Yo. Larange suaraku kuwi. Ha iya. Ben awar aleman aku kok. Areng gleleng aku aleman. Nah saiki ngene. Iki do semangat iki ya to do entuk dhuwit ta. Entuk iki cocok do padake do sambatan ora pas. Lek ngudak wedang mengko pras. Kowe iki nyinden kok padake nang angkringan. Apa to sebabe kok iki tak lombokke mergo iki mengenang-mengenang anu kok mengenang. Memperingati hari ulang tahun. Nah. Apa to sebabe kok diperingati bareng-bareng? Iki ngene Werku Dara. Aku kuwi sering melihat utawa kerep ndelok suwijining brahmana sing maune kondang kawenang-wenang. Cantrike akeh. Terus bareng brahmana kuwi wis ora kondang utawa wis ora ana. Cantrik sing padha suwita kuwi do teng klelet ora karo-karuan. Mula iki gawe ya kuwi manut karo ombyaking jaman saiki. Streaming. Streaming ki apa? Streaming ki katok sing kaya rendan ngene lho. Wah, kowe durung tau ora to, Dul? Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dinggo katok. Wis streaming. Streaming ki apa jenenge? Iki iso dipancarke tekan luar negeri, tekan ngendi-endi terus akeh sing padha subscribe terus akhire awak dhewe entuk royalti saka Pak YouTube. Nah, duit royalti iki nek saya akeh suwe-suwe iki iso dienggo panguripaning para cantrik-cantrik kuwi nek isdo ora nabuh. Nek isdo tuwa, do perot. Ana sing lara barang. Ana sing ngomongi ra cetek. Kuwi sesuk bakal tetep entuk duwe. Sindan-sindan barang iki nek do ora payu, elek rupane. Saiki do gleleng ayu, mripate dinae biru-biru iso blalak-blalak. Idepe dikai apa jeneng iki? Idep pasangan iso jentit. Sing ra nduwe bokong kae subal iso jentit. Sing kurang gedhe disumbal iso gedhe. Kuwi kabeh seso nek wis tuwa ki wis ra bakale ora kaya ngono. Mula aja-aja gleleng. Selagi masih bagus utawa cantik ya aja-aja gleleng. Seso nek wis tuwa wis ora ana wong ngejak nyinden, kluwap-klawop nang omah. Kemulan udung serbet kaya aku ngene iki. Wis ora ana wong gantekake. Lah kaya ngono iki perlu diperhatikan secara finansial.
rasa bingung lho kowe dandan Werkudara dandan Janaka kok mau kaya ngene iki rasa tok gagas iki pancen niatku ora tenanan nggih mekaten nah ya kok durung ngedaton yo dereng-dereng kok kundur ngedaton iki arep bahas apa wae coba jajali penemban apa Janaka kula badhe nyuwun periksa sangkan paranipun tiang gesang menika saking pundi wah pertanyaanmu kuwi wayang banget ya sangkan parane wong urip ki saka gua garbane ibu wis ngono wae kenging menapa saged gesang diparingi karo sing kuwasa Gusti inggih suwene sangang sasi 10 taun sangang sasi 10 dina kuwi mapan ana ing kandhutan ha bapa maringi patang werna ibu maringi patang werna bapa maringi sarwa kasar ibu maringi sarwa alus terus diparingi sukma mula terjah wujute menungsa lho Bagong nek muni ngene iki engko apik banget mbok menawa nggih matur sembah nuwun Werkudara arep takon apa tirta pawitra maning suci tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti tegese apa tir tirta pawitra saka tembung tirta pawitra tir tir kuwi iso ireng nek dilalekke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Ta. Tatanan uripmu aja nganti grusah-grusuh nggone nglakoni urip. Pa. Pasuryan kudu sing bagus aja mung pasuryan tok. Ning tekan ati kudu bagus. Kuwi. Kuwi kuwi saka tembung wiguna tumraping sak padha-padha. Tra. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip iki kulo nakno resik-resik. Aja dingudawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta pawitra mamah ning maju terus nggone ngadepi urip maju ya karo madang barang aja nganti ana tembung ora ning tembung heeh iki tegese heeh iki nek iya heeh iki nek keplenet heeh ya mah ning pikire kudu ning yang sabarang tindak tanduk su kuwi asu sing kirana kewan siji kuwi mergo nek kowe ngrasuk agama sing pungkasan aja nganti diambus karo siji asu loro wiyaga kudu dibasuh nganggo wedhi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gak ana daya ya wayange apa wae to, Gek. Goleke daya sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing teruske aku. Sopo sing arep teko? Lho. Kae kok ana sing ait. Sopo? Lho. Ora pati duga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil ki ene ngopo kae Oh,
Suwito karo Begawan Astro Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satriya sing saben dina mateni karo aku. Ora tobat, tobat. Nang ndi-ndi ana satriya kaya ngene iki aku ora trimake, aku ora trimake. Bocreng-bocreng iblis lanan padha sesekan. Sabar, sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejekan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar woi lah talah bupo menemban kelilang ngono buta menika kula dawahi pusaka Janaka aja kaya ngono Janaka apa ta gunane wong congkrah pancen antarane Janaka karo Cakil ki mujudake suwijining filosofi apa ta sebabe buta Cakil ki mesti mati mergo watak angkara ki mesti kalah karo watak becik ngono ning apa ta apa ya elek nek watak angkara iki tumuli sadar eling karo Purwodasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Manyabara? Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Wae cilalalalala. Ah, jejer ngono kuwi ra damai. aku dhewe-dhewe kisruk kok iki. Arep ngopo iki? Woi lah dalem nemen, kula suwun ngeso watu kok perban. Sawise ora matane muni ngabdi tansah watu nom perban. Ana apa buta Cakil kok kowe suwan nang pertapan Pring Sewu? Mugi entos ning kawulingan kula mriku. Kula nuwun sewu perban. Kula menika bingung. Bingung perkara apa? Kula menika sampun mados wijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng menika permenan. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa nate kok permenan, bapak kula ibu kula menika sinten menapan? Wah, iki lakone Cakil takon bapa iki. Fenomenal iki. Kula kepengin nyoto padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kalian bapa lan ibu kula penemban. Kula aturi paring dawuh menawi kula ana anak-anakipun dewa-dewa sinten menawi kula ana pun berita-berita sinten menawi kula ana pun beratus-ratus sinten menawi kula ana pun kula sinten menemban. Sabar, sabar ya. Santai, santai. Wah, angel tenan iki. Sik. Satenane kowe takon kaya ngono ki astu apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika mireng kabar bilih wonten ing pertapan Pring Sewu niku wonten sedaya brajang kang ampuh kaki kilo-kilo. Ibu dewe pun Wanastra Jingga. Menawi menika kula tebi-tebi saking wana tik, Brasala wana, Kamyaka wana ing Krendayana sedaya Cakil kula kelembaken. Sesampun kula rapat saking ning para Cakil menika paguyuban Cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat lajeng kula sami sarujuk bilih badhe pados tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten perban? Menawi atuh kula menawi saged ngendikaken tiyang sepuh kula bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji menapa sapa wonten ing tlenging wana. Boten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokipun pados betah melani sak saisenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora kowe? Bapakne mbokne Cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka menawi saipun dipun percayi kemawon. Sabar, sabar. Menawa Cakil kok pengen arep mateni wae lho, Bu. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun mboten saged dipun ajengan. Menawi kemarin kalau cuma ada jangkauan kados mundi menopo padu kalau masak dengan tiang sepuluh kalau menikah sinten bopo kalau menikah sinten ibu kalau menikah sinten tapi menopo padu akan ngatur akan hati dan menjalan menikah tato sepujining pendito yang mangertos ya tuh gak ada cantre yang kata sangat jebul pinangki pun padu kalau menikah sepujining pendito yang ngoyawara pendito yang betul-betul nyata nih pun yang kata si pun pendito yang kondang kaluko kaluko yang kondang. Nah nyatanipun panjenengan mboten saged ngendikaken budi tiang sepuh kula. Tiang sepuh kula menika menapa kawula limrah, menapa narendra, menapa pendhita, menapa nyaksa, menapa sinten kemawon.
Kula nyuwun jawuh, Perban. Kula nyuwun jawuh, hanya, hanya. Ngene ya, Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadengah wong iso jawab karo pitakonamu. Iye. Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Loe ana. Ora lah dalah. Kowe iki tak kon jagan nang jaba pertapan malah lo dalah. Iye. Engko sak bubareng apa pasewakan pertapan iki aku niti tu nututi karo kowe tak wene keterangan bapakmu sapa ibumu sapa mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa mergo sebenarnya ya urung iso dibuktekke Cakil iki anake sapa wae alah nek ngaten sapa cedake jeneng sobat kok penemban kula nyuwun pamit menawi ya ngentos ning ajabaning pertapan. Enyu ya to sing ngentosi sampeyan pun menan Astro sing arep menan mau bawa kula menika sinten ibu kula sinten. Ah wis aku radong ngomongamu. Matur semanuwun nonton mbiyen kula nyuwun pamit tampeng mestingan nyusul. Koprok watu modar. Wis kana ge metu kana. Inggih saken dawuh nyuwun pamit. Madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Bang, nyun pamit. Piye kae? Tatake gamelan kok ora nggo gamelan. Wala, nyun pamit badhe kula ajar buta cak. Kosek Janaka. Kosek aja kesusu. Aja kesusu. Ha iki gandeng mau aku ya kudu manekung saning Gusti. Piye to carane supaya aku ki ngerti bapakne Cakil kuwi sapa? Nek perlu aku arep munggah kayangan. Lho wis tak nehi trontong-trontong pepadhang ki engko terus e. Ning saiso-iso Cakil mau konon mulai. Merga nek ora tak kon mulai engko ora ana konflik. Sak rampunging adegan iki. Yo ngestoke dawuh. Raden Sencang ki mangsa boronga. Ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa boronga. Inggih, ngestaken dawuh. Wah, cenek ta iki? Iya. Ora ngerti le mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Perembat. Kula dados abdi panjenengan. Heeh. Sesok nyanyi ora? Sampun mboten. Nyenden-nyenden niku nggih mboten. Wah ya senimu ilang nek carane ngono. Inggih. Piye kabare sampe to? Pengestunipun sae. Bantal ku isih tok simpen ora? Tase nak. Heeh. Kenangan ah. Kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tondo tresnaku marang sliramu. Inggih. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggih. Asem ya, ora kaget aku mulai mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki sak gulumu dawa banget dasmu cilik. Nah, iki mau wedo ampo kowe. Gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggih. Wis ngono ya? Yo. Yo bubar yo. Ya yo. Kok ora kok ya ayo. Monggo menemban kula dherekaken. Bubana kang padha sebah ingsun kondur jroning pertapan Purinermala. Inggih menemban. Sabebyan wau to. Kaya wis paripurna sabdaning Penemban Astro Jingga arep kondur ngedaton.
Jeruk. Saking dampar pertemanan, regedeg. Katinon saking mandrawa. Kaya gangsaran trandane. Rep tak tak tang. Lirih. Jadi terus terus tak. Tengahnya baik rasa aneh-aneh. Wealah tenel. Atau mana? Mulu senang lega aku. Udus. Kaya jual mahal. Biyen kita apa, saya kita apa. Tony leh ditutup baik kan? Damai dong gue gojek. Tony leh ditutup. Ayo sing dandan timbok canggih dadi urung. Sampun. Sampun. Gak metu. Adegane pindah limbok canggih iki. Diseseke, seseke. Terus sesek, sasesek, seseke. Main penonton lu kok. Ya terus. Terus. Mangke badhe dipun ajengaken kadang kula sepuh saking Sukoharjo, Mas Sukadi. Monggo katuran lenggah ingkang sekeca. Mangke gara-gara tasih nenggo inggih menika grup saking Jakarta inggih menika Ria Jenaka. Ngoten niku. Matur sembah nuwun. Ya Mas Kadi ngene Mas. Ya mayang sak jam rong jam gak dibubarke. Menika ugi trah dalang, menika ugi tos dalang saestu. Menika kadang kula mayang cara Yojosolo nggih apik. Sedulure kabeh ya dalang. Monggo. Mau krisi sapa iki? Kantan ingkang sakar katong lawan kembang kembang menara kusumaniro alum winolan noyo toyotan ka keprain di tiwas nrenceng sing dijapit kae lho nduwa melun kalun katyo miku mimbo batok
niki to ya. Kok ya tegel-tegel terus lunga lho. Sun iki dutaning notong Ratu Kenyong Majapahit. Aran pati senggono Atmo mantune ki pati ing Ong wau tu ingkang wonten tapel wates papan nunggianiro iseng bawer yoseng kaceput wadyo bolo saking tawang gantungan dangu datan kabidhangaken kaya pandong kerahinan. Jiwandono kalamun cinondro kalamun cinondro lere kartiko sile pernah kang samyo sumewo wis badhake wadya balaku ingkang saka tawang gantungan cawut ror lawan ndandang mangore ya ing pukir pidikan walah gabungan iki enten dawuh kiraka nggih wonten dawuh kiraka enten dawuh kiraka lah ene apa iki aduh saka tawang gantungan jujuk kene-kene kek papan padesan kene iki arek gayo apa ngono lho. Monggo to dhisik aja padha sarmanuk. Aku mentas sowan ana kersaning Sang Bagong ya Sang Kacipot. Sedyaku kepengin ngawu-awu Sudarma. Sapa nyukir
jiwa ragaku nanging disemayani. Disemadosi. Disemayani lire piye? Kon ngenteni ana jaban ning rangkah. Kyai Bakong bakal ngatas keparenging jagat. Bakal mangerteni sapa ngingkir jiwa ragaku mulo kang saka iku. Mbok menawa ana payo-payo yen nganti perkara iki digawe angel. Kyai Bagong bakal budi sembadani bangga dirampungi. Ora susah dibrondongi meniem. Madepokan kaloran kaceput brondongana meniem di bumi angus. Dada muntap lir tinetap. Duga yaya sinipi jojo bang mawi ngowengis. Kumetot padaning lati. Netra kocak ngundar antir. Kumbala mangulir geni. Jegro guncang unggahira. Bidal binjang menopo. Besok datak ngenteni apa ora kiteng sampun obol corok sutawa digobyak ana ngendi paluran pangan bogang. Prang campur samyong ngedali
Ngrodadit wilading kodo Dayang kong manguncang niti Benjang sangat jimijil Ing Wah pake Pak Seno iki cengkoke ora bangling iki Satrio kulite kenceng patih granceng Apa bener kowe Satrio Swala Bumi Caki Wah gereng ora medeni Caki aku Kowe tak sawang cat katon catur aku bangsaning apa Aku bangsaning sukrep aku Uri Soko Negara Tawang Gantungan Kekeseting Ratu Gusti Prabu Gudayatmo Aku araning Ditya Kala Iswan Basunjaya Layak ireng Melahok ireng Ngendi papan dununge Bagong Yosi Kacepot Saku merdeke lan ngerteni sapa sejatine ing ngukir jiwa ragane adikku sapa adimu cakil ya si gendring caluring roknal trembising ya sang klantang mimis sapa reknal trembising luar jenenge luar banget Kowe bali yo. Ora wurung kowe mung bakal ndandang karusakan. Buta buteng betah ngene yo. Kene dudu papane wong urakan. Loh, kowe kok nyenggoro macan kelawan aku ketemu pirang perkara. Mertamu nggawa perjurit segelar sepapan. Oh, jubri rasane atiku. Kowe gelem minggat apa ora? Yen ora gelem minggat aja takon dosa. Kowe bali mung karyaran. Toto muntap lirati netap Tukoya yasini binitro kocak ngundarantir Hidup nyomang ngolo cokro Katyo kembang murawani bang Malang sagedeng bel Kadya micil tahanane murup Ngulatalah Gendit Toyota memang kadang odewo Sedeng bobote kwe tanding aku senjagi Wanti tanding marang aku Wis koyong ini tak ditantang Majurang kepapat ke batang berak tinggal gelanggang colong pelayu kalau aku tak gaduh limpamu ke Alah santai kenoi Oh iya. Oh iya. Oh iya.
edan iki. Bayuara yang wisikan pagulingan limo kuang gua numpak-umpak ini jane gua rencanane. Adalah semono bobotmu. Yaki wong kang kaya kuwi. Ora kena digawe becik kaya parat. Ayo. Aja mbombong musuh yen isih maju. Sapa kuwi? Senopati Gembong Swela Kiri Hanuman. Wah, Hanuman suarane kok gedhi meni. Wah, untune bubar anyar iki pasangan. Maju tak gelituk tanganmu, tak rincong sikil tak gogoi remplamu. Thank you.
males aku iki. Anggere petuk dalang untune genep wis males aku. Wah metu truwok barang iki. Wal. Yo eling-eling rombongane Prastiwi. Kok gembira loka. Kae iki Bonbi napa kuliner? Nek Bonbi kok kewane, Gus. Nek awan do turu. Wong kewane nek awan do turu kok wong malah do nonton kewan turu. Milani man. Piye? Wegah mbok kowe sing bali. Kowe wegah bali. Aku kon bali. Ora cetho. Piye? Aru kere iki. Wong edan iki. Man. Mula nek mangan kambil iki aja sing enom-enom dipangani lho diudin to. Bilani man. Tawutan takoni we urung kok terus diantem gunung ya kok alon-alon nganggo kencise urung-urung diantem gunung dan iki ngadong dawo prayogini pun kados pundi den. Gayung kekono risang romondoyo pati puno buto kencang kromo nami nyowil katak sini di urung no setiamu ya di tek kowe tetep mangan papanya takon wong Bagong. Wong Bagong ini nganggone wong kamantor ini gur drajatik batur ning sepuro jalma tan kena kidira gili lungsi ora kae. Wah panjen ora kena digawe becik. Ngepok kemir kopong tak bacut-bacut lakon iki. Lah terus karepmu aku arep bakal gugat nyang kayangan. Andorante kukuten selo matangkep tutupen. Lah kowe rumangsane iki dewa apa piye?
rumahsane kuwi dewa ben sak nek kang geter. Anggepe iki apa ya? Ada nanti tutupan selo matangnya tutupan ya rumah sana ini kaya mau dipati kok ya. Aku tak munggah yang awang-awang kumitir. Apa kau ngerti? Engkau, ayo serloken. Aku tak munggah yang awang-awang kumitir. Serloken. Aku dewe rata urono kok serloken cerjilok awang-awang kumitir kaya. Serloken. Alam padang lo gendah. Alamate gede ngono. Kayakan kok njerilok iki jerdasmu kuwi, Bos. Yang gelem ngetono, nek ora gelem ya karep. Aku bakal budal yang kayangan. Nek wong ya kayangan iki kudu wong resik atine. Mongke sing jenenge watake buta kuwi buta buteng betah kali yo. Wong munggah kayangan iki mukir tengguru. Kenapa kok jenenge mukir tengguru? Bentuke kaya dandan. Nek ora wong ketrima lan ora wong wicaksana lan wong pati panine Senopati ora iso munggah yang mukir tengguru. Ya nganggo tambang lo jaman saiki kok. Wala sakarep wala nek nyang tim sar pendaki gunung ya karepmu nek iki gunung ajaib lho. Ngene kanthi apa-apane sing tanggung jawab aku. Jogja meneh. Sirina langning pasewakan pusana. Kendhaku tiwas tawalik. Maneka warna sebab puspiteng utyana. Nyang panjrakan sarwa rukma. Renggeng manik Narawata. Opro Prabanyo Sumirat. Ketulung lawan sedulur sing lair batin. Mungko malah dadi ganjelan murid wis aku nyun pamit ya Kakang. Saluku tunggal nutupi baban Winarasaka. Mendengake panca indriya panca lima indriya mubah lawan musik. Saduga ing tinuteng kang saling sinedya karo amung laksitaning Subrata. Katrima panedhane. Disang gendring caluring ya rasang Jaramaya. Nambah alameng antara. Arsong rogo sukmo pecat rogo pecat sukmo tinggal rogo jebles satrio bagus dengan sinawang saking katebian manter sakso dolanang tahyane bisa ngembari sunaring bang pratonggo pati. Madal saking gua garbo abras lir tatik pentah lir soli menan. Thank you.
diulang dalah. Satrio, Satrio, mesam-mesam sing toliling ayang-ayangmu. Sajake kowe kilangan Mas Inten Barlean. Ana ora sekso ingkang dadi pepalang sedyaku. Gunku bakal natas ana keparaning jagat kowe sumingkir saka pengarepanku. Gelem sumingkir ngerti dang kamulan. Ngendi kasatrianmu? Kasatrian Madukara Raden Arjuna sira sapa? Dalah. Prajurit Pantyo Batari Pramuni. Iki cubung kasihan. Arjuna we lunga raka kene merga kene lagi kanggo pacak baris Ratadawa. Suket godhong kayu watu dadi sengkeran. Utu-utu walang atoga kewan ibir-ibiran boten dijaringi kowe suwiring pinggal to Arjuna. Aweh bacut ora aweh aja takon dosa ndasmu tinggal nono kene. Kota pun tap lero dinasat. Tuko ya yasini bi Nitro kocak nguntarantir Kumpolo meyang ulir geni Adalah Gendit oyoto memang kadang Otiwo tak senggoro macan Arjuna. Leng-lenging kriyo mangu-mangungkong Ah!
prayetno samuri rese kopale titiyoni kondayoni titiyoni kondayoni trisunyo purno mosasi kapat mongso kalimo candolo patu-patu lalu anang sasisih sapiku marang ing sampean kalindih tanding yudo wadyo pandane pandyo batari pramuni den mangkono kakang niki dudu tanding sampean iki pancen durga niki lagi ngedir-dir iki ning adile sing kuwasa niki anak kula Bagong pun munggah teng kayangan. Kok kowe ngerti? Wau pun ngabari kalih kula liwat bojone. Pamitno Kyai Nayantaka nek aku mat munggah kayangan ngoten. Niki ditungka mawon ten kepat kepanasan. Menawa mengkono ayo leledang munggah ana gunung Tengguru. Monggo kula dherekaken, Gus. Marum ngutani ngembani ngawiat ngerodong balani polo dawoto samyo ngutanaken sekar Bagong iki nggih luwun kula aku wis ngerti ceceke ngatimu Purwa Madya Wasana nggonmu tinangisan dadi pujangga utawa dadi nujum pancen abot Gong wong urip ana ngalam padang iku pancen abot luweh-luweh godha ing prawatiku godha ing saka diri pribadi kelawan saka keluarga nek kabeh nggonmu nintingi perkara iki warsuh kowe bakal nandang kapitunan. Lah sak niki kula tak takon, bapake cakil niku sinten? Wah, lah iki ring repot aku. Lah iki kudu ngerti saka cawetara, ya bener aku iki utusane Sang Hyang Jagat Girinata. Ning perkara iki aku ora meneng babar perkara iki. Wah. Nek perkara bapake cakil niku sinten? Sampeyan kudu jawab dina niki. Nek ora sampeyan ora iso jawab dina iki, ngono. Kayangan atak dadeke sungsang bawono balik aja ngono kabeh mau nganggo dalan di musyawarah musyawarah gen bisa mufakat ngono nentokake sawiji-wijiku kudu dipetung tuna lan bebantene aku mung takon bapake cakil niku sinten aku ora bisa mutus saya ngadhep Sang Hyang Jagat Girinata. Thank you.
dinos mubangi wangaruna katine traning katine traning angkara rapo sabtaning kukila rengkane koro saged lir kitnitunganing kung lirawuh sing pini panco babeto gaya mono ngonlah cuma bersastro cambi wal satu nol sakit sing ngendi omah sapa cedeng ngendi omah wong Bagus wong Bagus ngaku Hong titi wang kolo ludro Manik rojo diwaku Iki kok ono satrio Bagus ning suarane lucu Ditya kolo klantang mimis Gemang kulo Lah kok gemang Ditya kolo klantang mimis Kelan kentang ning mung sing ngemis Megah kulo nek jeneng niku Kowe ngatas ana keparanging jagat sapa ta bapakmu ingkang ngukir jiwa ragamu. Iih. Mangkaten pepulun. Sanadyan kula menika gesang dados panggoda pangrencana minangka korbaning para satriya. Kula sampun trimah. Pinten ewu. Wadya bala kula. Cakil panunggalan kula ing dipun pejahi dening satriya. Kula sampun trimah namung gugat kula. Ingkang ngukir jiwa raga kula kados pundi? Nek sing ngukir jiwa ragamu mesti wae saka bapakmu. Bapakmu sapa ingkang cecolah calawentah tegese ingkang nandur wiji sejati ana? Madyaning gua garbani ibumu sing ngerti ya mung mbokmu. Mula kowe takono kelawan wong tuamu wadon. Aduh. Cilaka kula menawi makaten kula mboten dipun paringi kertos sinten ingkang ngukir jiwa raga raga kula. Iku ora baku ingkang luweh wigati nggon murip kanggo korban sepiro jero cetak yang penggayuh poro satrio satrio ingkang mahambek satu ing kuat godane ya kuwi cedak lawan kanugrahane lajeng buntas kula benjang menapa anggen kula sakwadya bala mboten dipun punasika dening satrio mengko ana dalane kanthi becik ora-orane yen Gusti Allah lan Gusti ingkang murbeng dumadi tegel lawan jiwane menungso sing gelem notahake ragane. Semangka mepojak cancut kumregut manjing neng samudra tulya dreng. Wong wiraganya gawa banyu sumabuting mentis Kelengkeng nganggo anambeki sedaya maksih sinandi pepulun nggih kula namung nyuni dipangestu mugi-mugi lampah kula nemahi karaharyan cakil janji atimu resik diniati ati kang resik njaba njero bakal kecandhak tentune ora bakal memirang jagat ana dalaning kaswargane ing kanggo kowe ribe otomatis urung suwuk ke barang kok nyadong dawa di guru bakong minggah wonten kayiwangan rusak nih jujuk karang kawi dodaren sedaya para widodari diambungi siji-siji sing adus diinjen didelik ke andu
dicolong sabune didelikke sikate. Ah kabeh banyu kran-kran Suralaya dibukai kabeh. Ah cilaka tiwas nyemplung banyune sat. Karang kami dagdaran numyor menika. Bagong minggah kayuangan perlunipun. Ah dipun sewani cakil. Niku nyuwun mikata sinten ingkang ngukir juwaraganipun. Rawuh jengan diko menika telat. Nun kasep. Menapa wonten pisanipun? Ih. Mentas Kewala sampun wangsul wonten Madyapada. Waduh. Ah, lah kula nyuwun sewu. Kabeh mau dibingung kalian Bagong. Lajeng kula kedah kados pundi dipun awati saking katebian mawon babaring lampahan. Katowo torakatange yen yaya tunggil ibu cumandung dawuh Ki Bawor Cepot. Aku wis ngerti sejatine kowe iki sapa lan kabeh mau babaring sedya pancen kaya mengkene iki takdirmu ki pancen dadi panggudha pangrencana matimu ikhlasno mati satu tumbuh seribu ngono kae. Nek kabeh mau mung arep ngerti sapa sing jiwa ragane sing ngukir jiwa ragane iki kabeh yen dideleng iki ora ngerti. Ndok karo pitike dhisik endi rak Kisruh sing arep jawab. Nek dhisik pitik landoke sing ngremi sapa? Iki mestinipun bakul ndok. Bakul ndok. Lah nek jambu mitike jare kewalat, kae kewalat karo sapa? Kalih bakul jambu. Oh lha kowe geger wong edan ya bali yo nyang arcapa to. Lho, wadya balamu ngenteni aku rumangsane apus-apus apa piye? Batuk balokan. Trisunya purnama sasi kapat mangsa kalima batu-bate ulo lanang sasi sipi kumarang pito-pilo piloran jahil orang menakil aja jahilan menakil aja ngruwe yang wis lembah mana langsung merambah nastiti ngati-hati. Mawas diwiado pasulayan mangkene gending kudril batobat seprono seprono nggonku dadi panggudha pangrencana ora ana antuk-antukane ora ana pikole iki mung dadi dalaning pasulayan kabeh mau mung dadi dalaning pasulayan layak to layak cakil kok minglar saka kautaman mung bakal ngerteni sapa sing ngukir jiwa ragane gugat yang kayangan. Ora trimo yen bendina mati, jadi dalang mati metu janaka metu teng cake mesti mati. Antuk kawicaksanane dalang Cena Sena. Cakil karo janaka didamake. Lah ini kurang kok. Didamekke. Aku ora trimo cakil karo janaka didamekke. Aku ya gugat aku. Omah Sedayu. Ora tok kek aku aja takon dosa. Kok tak kerami kabeh. Sungsang bawana balik.
Ayo. Kowe arep nyandi. Karyadi. Kowe iringane wis otomatis. Jogetane kaya menteri pertahanan. Tung tak do tak runtu tata. Gumunku Prastiwi kok ya pinter men sing gawe parian kowe. Susuki wa jos. Kok milih le kiwa. Masih sakit, saya masih sakit. Kowe wong wadon. Telu kurang seprapat kok. Kowe arek ane ngendi? Kowe arep ngendi? Aku arep rono. Aja. Kowe ra nganggo helm. Akeh operasi candi. Kowe bali pancine bali. Cakil wis ngerti sing ngukir jiwa ragane. Sing ngukir jiwa ragane sapa? Ya bapakne rombokne. Nalika penak ora omongmu bareng metu anake kok takon. Sing ngerti ya guru mbokne. Mula kudu mula Bathara Guru ya cerdas. Aku ora ngerti, sing ngerti ya guru mbokmu. Ah bener kuwi. Bener ah. Lah ngono kuwi. Soale ya padha-padha urung tau ketemu cakil. Cakil ki sapa to? Aku ya ora ngerti. Iki gur bayang-bayang. Upama protes kok lumrah. Kena ngopo? Wong jenenge buta kok untune kaya bajing. Ngene iki. Kaya blegor. Bali. Aku emang. Ora Bali. Nek kowe ora gelem bali, tak justru iku. Walah. Dikapake tak justru. Anggere kok ora bali. Mesti sarung mesti. Apa iso men? Iso wae. Kowe maido karo wong gerang ya. Aku isin kalah ro wong nom. Ala isin apa? Wong lenang watake gur kaya pitik lho. Pitik piye? Nek urung keturutan ki nyandi-nyandi diuber. Oh, para keturutan. Ayo umbah-umbahe dido dijunjung. Dijunjung. Nyang sumur. Nyang sumur tutke nyang sumur. Memeni ditutke memeni. Masak ditutke nyang masak. Bareng diwenehi gur mak plenyek kaya pitik. Lah pitik nang. Sumar. Kowe kepengin ngerti lah. Kowe pengin ngerti. Kena ngopo? Pitik kae. Ora pengin. Pitik kae. Wong pitik piye-piye. Anggere weruh babon. Kok ngene. Terus pliku kaku. Tok nganggo kaku. Ambok sing lemes. Aku tak bali. Aja bali. Aja bali. Aja bali. Bareng oleh kenong. Kae ganas-ganas iki. Kae wong di video ngantuk bareng ora rumangsa. Aku ora ngantuk. Sopo le ngantuk? Mongko pas ayak-ayak songo. No.
Gong. Gon kenong barang dikoki kenong. Lah iya bener. Lah ya aku ki ngewangi kono. Goblok. Aku arep aja. Aja. Bener. Kowe kena bali ning aku njaluk piring. Piring ki apa? Pipi sairing. Alah kerubyuk. Akrubyuk kerubyuk. Alah kerubyuk. Akrubyuk kerubyuk sing. Aku gemeng, ajar.